Bagong menungso lan tataran. Bapakmu ki wis tuwek, lara ki wis sak mestine. Mengkari ngenteni wayane mangsa kala bapakmu modar anut karo kersaning sing gawe jagat. Apa ora kelara-lara aku? Aku ora apa-apa ora kelara-lara. Bapakku lho. Dunake ngono iki bapakku. Bapakku ki jegoke kirike-kirike tak beleh. Kok dadi bapakku dunake modar kaya iki. Nek Bagong ora trima, mula aku kepeksa wani karo Prabu Baladewa. Yen kowe wani padha karo wani karo Gatotkaca. Oke, ora masalah. Ora masalah. Apa dikira aku wedi karo? Aku nek ngene iki ora wedi karo sapa-sapa. Kowe iso malik otot kawat balung mesi. Aku iso malik balung kirik. Koko Prabu, atus pundi Yai? menika mboten pangling kedadak suwanipun Petruk kaliyan Bagong wonten ing abyantaranipun ingkang rayi Ngamarta. Iya jagat Dewa Bathara. Wah. Nadanipun menapakno Petruk menika panakawanipun wadang-adang kula para Pandhawa. Bagong menika ugi baturipun para Pandhawa. Mbok menawi Petruk sowan menika gadhahi wigatos Yai tumunten katimbalana menapa wigatosipun Petruk sowan. Koko Prabu lenggah ingkang langkung prayogi Nun ngestaken dawuh. Panakawan Petruk padha kanthi harja sapraptanira panakawan nang ngarsaning ingsun. Nun amit pasang Kalimantabe tinebene ngilodene dumawaing nawang tuwang sinuwun. Linepatno ing tulak manu. Menawi wonten lepat atur kula diagung pangaksami jer kula menika namung batur, kula menika namung panakawan. Kiranging unggah-ungguh kiranging tata susila kula nyuwun gunging samudra pangaksami. Iya panakawan. Ora dadi ngopo lho nggih padha rarja sapraptanira tansah pinangan ing kawidadane ring sambikala sawanipun ingkang abdipun Petruk kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeping pangabekti kula kunjuk sandhapapada paduka Gusti kula Sanata Prabu Puntadewa ing negari Ngamarta. Ana kawan Petruk ndak tampa pangestuku tampanana kapundhingga jimat paripin dayana ing kasantosan paring pangestunipun sinuwun Prabu Darmakusuma amawahana kabagyaning gesang kula. Iya Petruk prayoga nunggon musuhan lho nggih. Sampun mboten kirang prayogi sinuwun. Panakawan Bagong padha kanthi harja sapraptanira. Nun amit pasang Kalimantabe tinebena ing iladune dumawaing tawang tuwang sinuwun. Ngemuti bilih kula menika namung batur. Kula menika namung panakawan mila kiranging tata krami, kiranging unggah-ungguh diagung pangaksami. Iya, kok padha karo Petruk. Niki latihan sareng-sareng ya sinuwun. Iya. Kemareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kunjuk sandhapapada paduka Gusti kula Sanata Prabu Puntadewa. Duh, sekerupku tiba to. Nggawa apa? Mak kelunting ki mau. Wong sak-sakane werna-werna. Iya Bagong pangestuku tampanana. Kapundhingga jimat paripeh ndayanana ing kasantosan. Iya Bagong prayoga nunggon mulungguh. Sampun boten kirang sekeca anggen kula ngabyantara ngersanipun sinuwun Prabu Darmakusuma. Iya Bagong sing tak karepke kaya ngono kuwi. Yen to sowan Nalendra ya kudu nganggo tata krama, ora sak kepenakmu dhewe. Nun nggih, samenika sampun radi insap sinuwun. Iya Bagong. Nun nggih, mugi-mugi mboten kumat. Iya Bagong, ora dadi ngopo. Petruk Kandung Bala Pandhawa Raja Sapraptamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, pangestuku tampanana Petruk. Nun nggih, sanget anggen kawula dadosaken jimat. Ponokan Bagong Pandhawa Raja Sapraptamu. Pangetunipun Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, pangestu tampanana. Ngene. Apa kok? Ah cepet ya diwangsuli cepet men ketok kaya ngajeni ngono lho. Ngajeni nek ora cetha yo malah ora ngajeni. Panjenengan ngendika napa? Pangestuku tampanana. Kapundi jimat paripen daerah kasantosan. Lho, ngono kuwi cekat-ceket. Petruk dalem Padhararja Sapraptamu. Wilujeng den bekti kula kunjuk. Yo, Bagong Padhararja Sapraptamu. Mengantunipun Darawarku Dara tansah pinanganing kawidadan bekti kula kunjuk balenana idak ndasmu. Pangatunipun Darawarku Dara wilujeng
Bekti kula kunjuk. Ora kabeh satri iso dijak gojek, ora kabeh dijak gojek. Ndara Werkudara kuwi ora iso dijak guyon. Heeh, sepaneng. Gua malah ora. Aku ora seneng karo bendara-bendara sing sepaneng iki. Aku nek golek bendara iki ya sing ceria. Sing ngremenke, sing mbungahake. Ha iya. Lomo ora pati ya. Petro Padhararja sak praptamu. Pangestripun Ndara Janaka wilujeng bekti kula nggih Den. Iya Petro ndak tampa. Bagong Padhararja sak praptamu. Pangestripun Ndara Janaka bekti kula nggih Den. Iya tak tampa. Petro kantong bolong Padhararja, ndarana kula bekti kula. Iya Petro tak tampa. Bagong Padhararja, ndarana kula bekti kula. Iya tak tampa. Lho. Kok gutang ya, Gong? Hah? Kok kurang siji? Goleke wong wae. Goleke wong piye maksude Pandhawa kok kurang siji? Mbok menawa ora masuk. Ora masuk. Tegese ora melu pasewakan, kadang-kadang iso jangkep, kadang-kadang iso ora. Lah iya, ning kok kaya ora kepenak rasaku. Rasa to gagas sing baku wae dikongkon bapak, apa perlune matur Sinuwun Prabu Darmakusuma? Ya, tak matur. Petro dalem. Ana apa Petro? Apa saka karepmu dhewe, apa dikongkon bapakmu Semar? Marmatur Sinuwun Prabu Puntadewa. Menawi lepat atur kula diagung mangaksami nggih Den. Iya Petro ora dadi ngopo. Ingkang sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sanipun ndara-ndara kula Pandhawa ingkang kangka kalih. Sowan kula menika estunipun boten saking pikajengan kula piyambak. Ing kula niki dapur dipun utus Bapak Semar. Petro dalem yogine kowe nangis. Nggih. Sedih nek ngrasake lakon Karang Kadempel. Petro eneng apa kok nangis ki apa? Nggih riyen ngutokke unek-unek ya karo nangis barang ya ora apa-apa. Ya gene Petro. Sampun wonten setunggal candra niki. Bapak niku sakit. Lho, bapakmu lara. Nggih. Mengglecak mawon teng ngamben. Mengambegan kalih matane mlorok. Nek ditakoni pun boten semaur. Pun pokoke mung kaya nuwun sewu. Wis kaya kunarpa, wis kaya batang wong. Ning mripate ijik melek, jantunge ijik keketeking jantung isih krasa. Nalika semanten kula wis ora kurang-kurang gone nambake bapak. Nganti entek-entekan. Bapak kula tambake ning ora ana sing iso nambani karo bapak. Kula wis ngrawuhke para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna. Pendhita ampuh pun kula gawa kabeh teng Karang Kadempel. Ning siji mawon mboten wonten sing iso. Napa nambani larane bapak. Kowe nek omong ngono kuwi ra cetha. Atiku keloro-loro iki, Gong. Aku wae nek mikir kowe iki wong ora tatak. Wong ora mentalmu ora gedhe. Aming bapakne lara kok nangis. Bapak kuwi lara wis tak ajab ndang mati. Lambemu elek to, Gong ora. Kowe iki anak model piye to? Model saiki. Lho. Anak kok model saiki ora. Anak saiki iki endi sing do ngabekti karo wong tuwa? Hah? Tak takon. Anak saiki iki endi sing do ngabekti karo wong tuwa? Ya isih ana siji loro. Ning akeh-akeh racak-racake wis do ninggal tata krama, do ora ngrek bekti karo wong tuwa. Sing jeneng wong tuwa ki ora butuh dipunjung ingkung gajah saben dina. Ning butuh di ngabekteni karo anak, butuh dihormati karo anak, nonton anak kuwi tata krama unggah-ungguh, tur ngerti marang Subasita kuwi wong tuwa wis seneng. Ha ta? Ha iya. Saiki endi ana bocah sing ngabekti karo wong tuwa? Kongkon kuwi alasan. Lah iya ya, Gong. Ha iya. Kaya anakku kae wis mbok men tanengke wae kok. Ya wis ben terus kowe matura. Bagong, bapakmu ya gene. Ngaten. Pun wonten sesasi niku bapak niku sekarat. Cangkeme Bagong ki elek. Menengo to, ora ngomong aku tak matur sik. Mripate kecap-kecip kula takoni, butuh apa, Pak? Nek bapak butuh apa-apa, ngendika karo anak-anak. Bapak arep weling apa-apa,
ngendika karo anak-anak. Anak-anak mesti bakal ngesta padha dawuhing bapak. Ora meneng wae ngono kuwi. Sing upakara nggih ming kula. Bapak saniki kula sing upakara, merga ora ana sing upakara. Petruk ya jarene nek dikon dinunuti bapakne lara, sibuk. Ora ndek kesempatan gula mentah wong tuwa. Gareng nek dikon ngomong karo wong tuwa, didokoki wong tuwa, alasane sawahe akeh, pendake esuk ning sawah, ora sempat gula mentah karo wong tuwa. Kaya ngeten niku anak-anak saniki niku, nek bapakne wis arep mecicil, do dititipi wae do ora gelem, do kon gula mentah wae ora gelem, ora do ngelingi jaman cilik. Untung isih enten kula. Iya Bagong. Lah bapakmu apa ora mbok golekke jamu? Mboten. Lho. Ora mbok golekke tombo. Angel banget wong sing jeneng kon maem lambene mingkem terus nganti bingung kula niki. Saniki kuru nika aku lho. Sesasi mboten tangi saking ngamben niku awake entek-tek. Wetenge sing maune mblegendonge dadi entek. Iga-igane ketok, sing lemu mung kari ndase. Jan ora ditata krama tenan. Menengo mbangane kowe iki matur kok nangis iki cara ngendi? Ngoten niku. Lah terus pada suatu ketika apa kuwi Bagong? oh iya lali aku. Lali nek matur ning ngarepe ratu e. Sawijining dina kula Gareng karo Petro niku tetengok nunggu bapak bengi-bengi nika do melek. Iya. Terus bapak niku dilalah kok watuk, guk ngono. Tak kira nek kire bul watuk bapak. Arep tak gusah kok suarane nang ngamben. Wah, ya wis genane bapak watuk. Ngopo Pak Mimi apa piye? Terus kula jukuke wedang putih kaya sedotan nika kula jejelke teng mulute bapak terus disedot. Bareng niku kok njaluk udut. Niku jam 2. Jam 2 bengi. Nggih. Terus watuk terus dawuh kalih kula kalih Petro kalih Gareng. Kira-kira anakku sing gelem tak kongkon sapa ya? Ngono ngoten niku. Terus kula maju aku, Pak. Aku anakmu sing ragil. Konen ngopo, Pak? Men bapak mari aku manut. Aku tak kon nyemplung segara wae aku sago, Pak. Demi bapak. Ngoten niku. Mboten wonten anake loro sik jenenge Gareng karo Petro niku masrahke tenaga nggo mbantu bapakne ra gelem ming doting cermime nika. Terus bapak ngenten iki ya wis sing tak tuding Petruk karo Bagong mangkato ning negara Ngamarta. Iya. Terus lah ngopo Pak ning negara Ngamarta? Kowe nek kepengin bapakmu isih urip, pengen bapakmu ki lestari, le momong karo kowe, pengen bapakmu ki lono urip ana ing jagat, kowe sowana Sinuwun Prabu Puntadewa Pandhawa 5 atur ana rawuh mrene ning nggawa pusaka. Ya kuwi pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada. Ngoten niku. Nah, sowan kula mriki Saniwun Sinuwun Prabu Darma Kusuma menika wonten suka lilaning penggalih. Ngemuti bilih sampun marambah makaping-kaping bapak mriku mbantu dhateng para Pandhawa. Momong dhateng para Pandhawa wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti Pandhawa mboten pisah kaliyan bapak. Nek nganti bapak meng kepengin butuhke Pandhawa 5 cacahe rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada ora kelakon. Niku ateges Pandhawa niku nuwun sewu, satriya sing mboten ngerti males kabecikane wong liya. Mula terus terang nek kula sowan mriki Pandhawa mboten rawuh teng Karang Kadempel, kula wis mengajukan surat pengunduran diri. Pengunduran diri minangka apa, Bagong? Minangka abdi negara Ngamarta. Terus apa gunane kula ket biyen nglesot teng negara Ngamarta, mung butuh Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel dadi srana tambane bapak kok ora kelakon, nggih to? Percuma. Hah? Percuma. Nggo ngapa kula ngabekti karo sampeyan ning jebul sing kula labuhi, jebul sing kula bantu, jebul sing sanes sing kawit biyen kula ewangi niku ora ngerti males kabecikane kalih Bapak Semar. Pun cekap semanten atur kula nek enten pangandikan sang Sinuwun Prabu Darma Kusuma kula ajeng midhangetaken. Nek pancen Sinuwun Prabu Darma Kusuma paring dawuh, Bagong Pandhawa ora iso teka ning Karang Kadempel. Sampeyan wis rasa nyebut kula abdi, sampeyan rasa nyebut kula Panakawan, sampeyan rasa nyebut kula menika batur sampeyan,
kula ora arep manggon sabet sapon negara Ngamarta. Titik. Stop pikir kok, Gong. Wis, nek kowe ora melu Ndara Pandhawa kuwi kowe lek arep mangan saka sapa? Ngemis. Ngemis kok dipeng-pengke ora. Mbok ya nek omong ki sing nganggo dipikir ora waton omong. Konjur mengundurkan diri. Kowe wonge jiri kok, Tru. Kowe wonge ketergantungan. Heh. Kowe uripmu tergantung karo Pandhawa. Ya nek Pandhawa isih butuhke kowe terus. Nek Pandhawa ora butuhke kowe, arep ngopo kowe? Arep ngemis-ngemis nembung dadi abdine Pandhawa. Heeh. Wong ki ndek jati diri. Mengono kok wedi ora. Ana aku ambek wis paribasane Pandhawa ora iso nglabuhi karo bapak. Nggo ngopo? Nglabuhi Pandhawa. Wis ora ana gunane. Apa sing diparingi Pandhawa baleki kabeh? Kowe diparingi apa? Lemari. Kok balekke? Warkasa terus wis tak dol. Oh. Dadak nebus aku. Ya pokoke takon ngikhlaske. Ya tegese kuwi ra kon sekuwen. Ya men. Iya. Tak modasmu lho. Kowe iki senengane ngigol-ngigoli aku le omong kok. Bagong, wonten dawuh keloro-loro atiku, Bagong. Same. Kula jan-jane matur ngenten iki niku. Kula ampet tenan ati kula. Merga kula mriki nyawang bapak niku wis kaya kunarpa. Bapak duwe pangarep-arep Pandhawa rawuh mriki. Ning kok sampeyan kula matur kaya ngoten kok malah nangis. Sawangen Pandhawa mung kari papat. Lho, sing siji ilang nanti. Sing siji lunga, Bagong. Sebabe ditundung karo bendaramu. Sinten? Bendaramu Jodipati ya kuwi Werkudara. Ndara Werkudara nundung Ndara Sedewa. Iya, Bagong. Wis jan ora pisan ora pindho kok kowe ki Wah. Ngapa to nek ngrampungi masalah nganggo ati sing sabare ngapa? Aku tak takon. Lho, aku ngelekke sampean ki ora ana salahe. Mergo aku ki batur. Batur ki pangembating catur. Kula warga padha inggat-inggatan, ora cocok kon minggat, ora cocok kon minggat. Sampeyan krasa mboten? Nek Ndara Sedewa niku putrane Dewi Madrim wis seda karo Prabu Pandu. Sampeyan putrane Ndara Kunti sing jeneng adiku Alon niku nek iso dirukti, diopeni, diragati, didadekke wong. Sampeyan entuk pahala. Ora malah kon minggat. Wah! Susah aku nek gagas kaya ngene. Aku ora manut karo aku, ora manut karo tuture wong tuwa ki piye? Nuwun sewu. Iya. Sampeyan kok ya ora ngelekke. Iya, Bagong. Aku kalah rembug karo Werkudara. Alah dene dadi pembarep. Kudune sampeyan iku iso mikir. Nek Werkudara arep nundung adine, sampeyan menggak. Werkudara, jangan ngono. Ora kok meneng wae. Ha gunane apa dadi kakang barep? Iki ya ngono sing bagus iki meng wah. Le mempeng nek ana wong wedok ayu. Nek ana masalah meng klecam-klecem, kepiye? Kok dadi Pandhawa kaya ngene iki kepiye kahanane? Nuwun sewu, kula tak nyuwun pirsa. Masalahe apa? Jan bocah iku malah begijikan dhewe iki ngono. Sapa-sapa diseneni, sapa-sapa adimu ki piye kok sapa-sapa anggepe kaya andane digetak-getak. Pun kajenge nang kemawon, mbangane nguyuh sak nggon-nggon mengki mawon. Mergo Bagong nek nesu niku nguyuh sak nggon-nggon. Pripun? Sebabe apa? Sebabe Sedewa nggondheli pustaka Jamus Klima Sada. Lho, kok ana hubungane karo pustaka Jamus Klima Sada? Iya, Bagong. Terus ngene kowe tak critani. Nggih, ning ampun dawa-dawa. Iya. Pekah kula ning ngrungokke. Iya ya ora dawa, Bagong. Ora apa-apa. Dawane ngempuk percuma. Iya. Oh, mesti nyengenges to. Angger muni omong ngene mesti nyengenges to. Aku mbayangke aku dhewe to. Ha iya. Pun nggih cerita. Ngene ya Bagong. Nggih. Koko Prabu Ndarawati rawuh. Mriki? Iya. Ngandhakake yen Ndarawati kuwi ketaman pegebluk bisane waluya yen to tinumbalan pustaka Jamus Miang Jimat Klima Sada tumuli kabeh sarembug
pustaka Jamus Klimasada diboyong dening Koko Prabu Ndarawati ya mung Sedewa sing ora mathuk, Sedewa sing ora cocok. Tumuli Sedewa didukani dening Bendara Munjadipati nganti dedrek nggone ndukani wekasan Sedewa ditundung lunga saka negara Ngamarta. Waduh. Berarti niki pustaka Jamus Klimasada ilang utawa dibeta Sinuwun Ndarawati. Iya Bagong, mula aku ora bisa meneh wangsulan nglawan kowe merga Pandhawane ora ganep, pusakane ilang Bagong. Wah, wis Tru. Yo, mulih karo mampir golek Bandosa. Lho. Nggo ngopo? Bapak jelas mati iki. Tambane ra ana kok arep ndi meneh parane. Ya engko gareng gekon bedah bumi. Ha ya wis ngono wae ndak. Ambangane iki dadi masalah. Dadi geger malah ora karo-karuan. Ajare kowe arep mbelani bapak nganti tetesing getihmu sing pungkasan. Lho, nek pancen kowe arep mbelani karo bapak, perkara iki diglejah kok, diunceki. Sing bener piye? Sing kudune kepiye kelakone ora manut karo kahanan sing kaya ngene iki. Wah, jan susah aku nek gagas kaya ngene. Nun ngapunten lho, sampean kok ya nuwun pangapunten. Ikhlas lahir batin maringke pustaka Jamus nyang Jimat Klimasada dhateng Sinuwun Ndarawati. Mergo Koko Prabu kuwi sesembahanku. Nuwun pangapunten, saniki ampun gagas Sinuwun Ndarawati menika sesembahan sampeyan ning kudu ditonton. Mula ana tetembungan ngendikake ratu kuwi nek siniwaka aja ming netra walaka, tegese netra batin lahir tok, ning netra batin diwengake utawa permana jati. Wonten niku merga jaman saiki akeh sing maraja saka sela-selaning garu, ketoke kanca ning dadi mungsuh, ketoke sedulur ning tegel karo kancane. Menika nuwun sapunten, menika kudu dipun penggalih. Klebet lakon sing dumadi wonten negari Ngamarta mriki, ketoke Sinuwun Ndarawati. Terus diparingi pustaka Jamus Klimasada. Nuwun sewu. Nek nganti niki mengke dudu Sinuwun Ndarawati. Ternyata dudu Sinuwun Ndarawati terus pustaka Jamus Klimasada ical. Pripun? Sapa sing arep disalahke? Sapa sing arep goleki pustaka Jamus Klimasada? Ora ngawur dadi ratu ora gampang. Ora mung iya. Iya gampang dapusi wong. Wah, sampeyan iku sembrono kok Sinuwun. Kula wis matur bola-bali to. Pustaka Jamus Klimasada menika panggesanganipun para Pandhawa. Nek Pandhawa kelangan pustaka Jamus Klimasada menika ngibarate wong sing ora seneng karo para Pandhawa, ajeng gawe cintrakaning para Pandhawa, angel mijet wae ngranti, suwe banyu sinaring. Tatur Walik. Walik. Hah? Turta. Oh iya, Ndring. Turta. Ming turta kok walik pemikiran aja. Pustaka Jamus Klimasada menika dados panggesanganipun para kawula sak negari Ngamarta. Nek nganti pusaka ilang, Ngamarta kawulane pating blengkah ora karo-karuan. Pripun nek kaya ngoten niku? Aja nyawang Ratu Ndarawati. Aja nyawang Ratu Ndarawati kadange tuwa. Para Pandhawa ning kudu diteliti, kudu ditlesih. Ngono dipasrahke, ning dicek dhisik. Werkudara Ndarawati tilik ana. Ketaman pegeblok apa ora? Werkudarane mangkat brubut. Nek wis dibuktekke, iya mbarep pancen bener. Pusaka diparingke, urung ana bukti kok wis diparingke niku. Macem mana? Pripun nek kaya ngene iki? Wah, lah wis geger malah Bapak Semar ditelapke, wis megap-megap arep tekaning pati, malah pusaka mang paringke karo Prabu Kresna. Apa nek ngono? Kresna lo Semar iki bobote abot Kresna apa piye? Manus maning jajalanat iblis larat gugu karepe dhewe Bagong. Bagong. Nah. Kowe mau muni piye? Kowe mau muni piye? Wah ya wis lali wis mau. Kowe muni yen to Yai Prabu Ndarawati ki panjalmaning mungsuh. Malah kowe ndak apa. Yen to Yai Prabu Darmakusuma kuwi keluputan gedhe mergo maringake pustaka Jamus Klimasada marang Yai Prabu Ndarawati. Dasarmu apa kok tak takon? Dasar kula gampang mawon Sinuwun. Mergo jaman saniki niku angel wong dipercaya. Ngoten?
Kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti? Ho, modal ora kowe. Ora iso omongan kowe padake. Oh, kulino orasi demo padake ora. Yen ngono kowe ngarani Prabu Ndarawati kuwi panjalmaning musuh. Mboten ngarani. Mboten muni lho kula. Mboten muni nek Kresna niku mangsa, mboten. Nek kula wis muni Kresna menika mungsuh, ateges kula ngarani nek Prabu Kresna niku panjalmaning musuh. Kula ming nuwun sewu ngemutaken dan Sunan Prabu Darmakusuma supaya luwih teliti babagan pustaka Jamus Lima Sada. Mergo bapak kula niku ya ajeng mati mergo nek ora tambani pustaka Jamus Lima Sada, kula kelangan wong tuwa kula sinuwun. Perkara bapakmu mati mbok ben. Perkara bapakmu mati ya wis ben. Bapakmu ki wis tuwa. Wong tuwa ki parane arep ndi meneh? Wong tuwa ki parane wong nang ndi meneh? Wong semene akeh ki mung padha antri tekaning pati. Mung kari ngenteni pestine kodrate dhewe-dhewe. Mula perkara bapakmu lara kuwi janjane ora usah mbok goleki tombo. Ning wis ben entenono wayane mangsa kala tumedhake Sang Hyang Nyawadipati jabut karo nyawane bapakmu. Yen pancen pinesti kudu tekaning pati. Kuwi lha atos iki, Tru. Piye? Iki kok lara ning ati ya? Lara ning ati ya tandange ora. Bapak dipatek-patekke ora. Kowe iki koso goleki tombo kok mung diunekke tekaning pati. Ayo kowe arep ngopo? Nek kowe wani ndakwa, Yai Prabu Ndarawati panjalmaning musuh, aku ya wani ngarani bapakmu kuwi wis lara, wis tuwa, wis arep tekaning pati, Bagong. Kowe aja watoni samu wis lho, Bol. Lho. Bol piye? Jenengmu sapa? Baladewa. Tundang bol ora gelem. Kon ngundang apa? Kon ngundang apa? Lara ati kowe tak undang, ha. Tak undang ana kuwi lara ati. Ora usah lara atinan. Kowe nek ngrumangsani suaramu ngunekke bapakku wis wancine tekaning pati, wis wancine dadi wong tuwa, ming antri modar. Kuwi ning atiku ya lara. Hah? Nek omong nganggo aturan kowe. Ora sampenake dhewe. Lho. Kowe wani karo Baladewa. Aja kok kowe bapakmu aku ora wedi. Ora ngerti Bagong nek nesu kok kowe. Kowe nyembranani aku kowe ngunekke bapakku arep modar. Bapakku antri tekaning pati. Anggepmu apa? Wong mati ki ora perkara tuwa. Bluluk kae tiba enom kae. Kae ya iso modar, iso tiba sik mangane kambil. Nganggo pikiran kowe. Rumangsane akeh sing wong umur 100 kliwat isih urip meger-meger. Ning ana sing wong kaya kowe dadi ratu muring-muring terus teksek modar ya ana. Wah. Ayo wis dantepi ya, Gong. Dantepi, rasa wedi. Men sisan wae ngopo. Ratu kaya ngene kok digonggongke sak penake dhewe. Lho, yen ngono kowe wani karo Baladewa. Weh lah, kowe iki lho ngerti Bagong. Bagong ki tau munggah ning kayangan ngobrak-abrik kayangan. Dewa bubar kabeh wedi karo aku. Ha, lakone Bagong gugat. Kuwi karang aku dhewe. Ha. Aku bengi iki sik kon bangun gedung kesenian. Apa ora pecah sirahe? Ayo wis ben ora. Mula aku sedina ora metu saka kamar teturon ning kursi jane karo ngenam-enam pikir ki engko piye. Ki engko gek kepiye? Ha kok entuk dalan wong ki anggere nyebut karo sing gawe urip ora mesti nang dalan. Anggepe apa? Apa dikira aku wedi karo sampean? Ora wedi karo sampean. Ya pancen wani karo Baladewa. Ora nek papane wong nek terkati dayan. Babaro. Ayo. Kowe arep ngopo saiki? Kowe arep ngopo? Kowe tak tandingi legane atiku. Kowe kena mboyong para Pandhawa, kena mboyong pustaka Jamus Lima Sada marang Karang Kadempel nggo tampa bapakmu. Ning Langka ana dhisik kuwandane Baladewa. Waduh, lewani sumbar ming kowe kok. Hah. Oke aku ya iso gawe sayembara kaya ngono. Gawanan pustaka Jamus Lima Sada ning Ndarawati rasa dibalekke. Waten iso nglangkai kuwandane Petruk. Wis. Kok aku iki piye to? Kowe sik mati ra apa-apa. Ra apa-apa dengkulmu ra. Engko gek tak susul. Ora metu njaba grandang negara. Ayo, metu jawe Raden negare ati. Wah.
Udara. Iya. Arjuna kula wonten paring adhawu. Lah kok dadi kaya mengkene kahanan ingkang dumadya ning Praja Ngamarta. Yayi, apa si Adi ora rumangsa kleru nundung kelawan kadangmu ragil? Wah. Bareng Petruk sowan. Matur yen Semar lara. Wah, tumuli ana rasa getun atiku. Semono uga mbarep ndak kira uga keduwung maringake pustaka Jamus miang jimat Klima Sada. Dimas, sega wis dadi jenang, ora bakal pulih meneh dadi sega. Ing mengkono ora perlu digetuni. Ya, Sing wigati ayo budidaya. Golek ana kadangmu Sedewa ingkang angka 2 upadinen sarta titi priksanen kahanan Ndarawati ya Yayi. Nanging kang luwih becik sirepen dhisik kamurkaning Kaka Prabu Mandura. Apa dene Petruk lan Bagone wis padha geseh penemu? ya barep kakangku ngestake dawuh. Arjuna wonten maring adhawu. Bubarna kang padha seba jeneng ingsun kundur ngedatun kula nun paramadal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Yai Arjuna, kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas. Purna gatining paranggilan. Sanata sakundur ngedatun jeluk saking gambaran menawa kinapit gambaran kadheraken sangganing perlombaan cedhi manggung ketanggung Jaka Paloro ingkang sami ngambil upacaraning keprabon. Kawestingan saking Mandra tindaknya Sri Naranata. Katinon saking Mandrawa kaya gumebyar candrane Sri Naranata wau.
carian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratenta wisanggeni maya Wisnu Pratenta ana kok sajae mak cilik Bumira tawu pasuryane tak wis padhai saka kene kok kaya ora adat sabene. Kaya penggalihe lagi ora jenak, penggalihe ora karenan jroning penggalihe mak cilik Sediwa. Anakku lanang Antasena, piye? Mula kowe tak jawil. Kowe tak jak mlaku adoh supaya ngedoh saka negara Ngamarta sak njabaning tapal wates negara Ngamarta. Heeh. Kowe tak kandhani ya, Nggir. Dina samengko kowe arep tak pamiti. Lho. Pamiti piye? Kowe arep tak pamiti ento amanmu Sedewa saiki wis dudu peranganing para Pandhawa. Kosek, aja ngono, Pak Cilik. Sing sabar, sing ikhlas atine. Ana apa kok Mak Cilik ngendika kaya ngono kok mak tratap atiku. Antasena, piye? Nalika semono negara Ngamarta kerawuhan Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Heeh, terus karo Koko Prabu Mandura. Bareng ditanjeke dening Kanjeng Koko Prabu Darmakusuma, Koko Prabu Ndarawati paring dawuh yen negara Ndarawati ketaman pegebluk bisane waliya Nirmala Temajati yen ta tinumbalan wujuding pustaka Jamus Klima Sada. Pekasan para Pandhawa padha sarembug. Kakang Mas Jodipati wis gathuk, Kakang Mas Madukara wis mathuk. Apa dene pamanmu ya kuwi Kakang Mas Nekula uga wis sarujuk. Terus ya meng aku sing ora cocok, aku sing ora condong. Monggo karepku yen pancen Ndarawati ketaman pegebluk mbok ya diteliti luwih dhisik. Mengko sawise diteliti yen pancen Koko Prabu Ndarawati karep mboyong pustaka Jamus Klima Sada kebukten Ndarawati pancen ana pegebluk ora bakal awel sarta nggrundel. Nanging ngaturku akeh-akeh kelawan Kanjeng Koko Prabu Puntadewa sajake ora dadi penggalihe wong atuwamu ya kuwi Kang Mas Werkudara. Bapak lho. Iya. Terus bapak ngopo? Bapakmu tumuli duka karo aku Antasena. Terus sawise duka kowe ngerti to watake bapakmu nek wis nesu rak kaya ngono kae? Heeh, kau dosa okol tur kudu menang dhewe. Kuwi watake bapak. Terus karepe aku ditundung lunga saka negara Ngamarta Antasena. Lho. Sing nundung lunga Mak Cilik. Bapakmu ya kuwi Kang Mas Werkudara. Bapak nundung Mak Cilik. Iya Antasena. Nanti bapak ajare kose kowe aja ngawur kowe, aja ngawur. Engko nek nganti kowe nesu karo bapakmu, mesti bapakmu ngluputke aku meneh. Aku saya dosa nang ngarepe wong atuwamu. Ha nek nganti Mak Cilik lunga saka negara Ngamarta Pandhawa kurang siji. Nek pancen wis dikarepake karo wong tuamu ku piye meneh? Dasare aku upama bali marang praja ing Ngamarta, mestine aku ora bakal tinampa. Terus perkara pustaka Jamus Klima Sada sajake wis diparingake marang wong atuwamu ing Ndarawati. Wah, janji wong Ngamarta ku ya grusah-grusu to ya. Pustaka Jamus Klima Sada kuwi rak panguripaning para Pandhawa, pambengsaning para kawula sak negara Ngamarta. Lah kok dadi grusah-grusu diparingake karo Siwa Ndarawati, ya nek nganti Siwa Ndarawati iki pancen bener-bener bakal gawe srana waliyaning praja ing Ndarawati. Nek kabeh mamung kandheng ning pangucap ora kababar dadi pakarti, tegese menggara sapa sing ngaputina. Apa sing mbok pikir mau padha karo legetaning atiku Antasena. Wah, lah pancen kowe karo aku iki cocok kok, Pak Cilik. Lah terus iki sampean arep lunga endi? Aku dhewe bingung, ngene wae. Ngekos nggon aku apa piye? Jembar. Ngrandu Gumbala ana ruangan kosong. Apa? Ruangan kosong. Aku ki lek seneng karo kowe wong iki glece sak penake dhewe nek omong monggo kowe ki satriya ning nuwun sewu lho Antasena. Kelakuanmu iki kaya apa ana kawan? Wis ben sapa sing nyebut sak karepe dhewe. Ning pancen watahu kaya ngene. Terus jane Pak Cilik arep ngopo? Antasena? Piye? Iki malah aku rumangsa duwe kewajiban balekake pustaka Jamus menyang Jimat Klima Sada. Lah terus carane aku arep goleki Kresna sing nggawa pustaka Jamus Klima Sada. Nek sampean goleki kaya wujude kaya ngono kuwi apa ya kelakon. Engko nek nganti konangan kawula Ngamarta, lho kae Raden Sedewa kok kekalangan arep tindak menyang endi dadi rasananing para kawula kuwi ora prayoga kedadeane. Lah terus aja wujud kaya ngono. Wujud apa? Mak Cilik kuwi wong pinter.
Mak cilik iki titisaning Bambang Sekoco, ya toh? Aku ngerti kabeh. Sampeyan kuwi arepa piranganing Pandhawa ragil dhewe, ning sampeyan iki nek rembugan malah kala-kala ngungkuli karo rembuge piyai sepuh. Sampeyan iki Pandhawa sing awas dhewe, waskita, awas paningale kuwi mak cilik Sedewa. Saya kok percaya karo sampeyan. Aja wujud Raden Sedewa, ning wujuda liyane kuwi aku lagi ngiklaske nek sampeyan goleki Siwa Ndrawati nggone mboyong pustaka Jamus Lima Sada, mak cilik. Yana dewa yen untuna wong aprang kasangsaran. Wong aprang kasangsaran. Oh. Nalika semanten sigra sedakep saltu juga nutupi baban hawa sanga. Ngenengaken cipta Raden Sedewa tanana ingkang pinindeng kejawi amung panguwasaning dat kamurweng eling-eling titising Jawata. Nalika semanten sak ciptane dadi sak sedyane ana. Ilang wujuding Raden Sedewa ana wujud Brahmana ingkang katingal muda tumaruna kagiat Bambang Antasena wae. Pinter tenan makku cilik iki jan. Bareng sedakep kok ana kebul makbul. Nutupi awake Paman Sedewa terus wujud. Waduh. Kaya pendhita ning isih muda. Iya, Antasena. Mula seksenana aku arep nganggo jeneng Begawan Dewa Kusuma. Begawan Dewa Kusuma. Iya. Terus mak cilik arep endi? Aja nyebut mak cilik ndak kawanguran dening wong kiwa tengen. Sebutan aku Bapa Begawan Dewa Kusuma. Ya, Bapa Begawan Dewa Kusuma. Antasena. Kanan negara Ngamarta nedeng wae peteng. Kowe aja lunga-lunga saka kene. Aku tak ngambah Dirgantara ngupaya goleki menyang endi Kresna ingkang gawa pustaka Jamus Lima Sada. Ngendi gone ketemu mesti bakal ndak jaluk. Aku ora bakal nganggo hitung-hitungan yen to kuwi nata Ndrawati sejati, nanging tata carane nggone nyuwun ngampil ora kaya mengkono. Nyengsarake marang sedulur enom. Ya kuwi Raden Sedewa. Ya wis sakarepmu mak cilik. Kersane Bapa Begawan Dewa Kusuma kaya ngono, aku mengkari manut. Lah terus aku tok kon ora lunga saka kene iki sirmu piye? Mengko bakal ana ingkang teka ning papan kene. Wong kang teka ning papan kene mau tulungono, merga kuwi wajib mbok tulungi. Oh ya, ngestoke dawuh. Wis, sembahku nderekke tindake Bapa Dewa Kusuma tak golekane nata Ndrawati mboyong pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada Antasena. Kurta Srama Pangga wagut katinya mawukyat ira wang-wang piye Ngandura kok Sinun Mandura ki nek perang kuwi ora ditandangi dhewe ning mesti ngandhake karo wong liya lho kae Patih Praguta joget-joget nggawa glugu goleki awake dhewe malah ora mung Patih Praguta sajahe Sinun Mandura wis ngendikake bab sing ora bener tegese kuntul dikandhake dandang dikandhake kuntul maksude piye kuwi tata upacara kata-katamu ki piye dandang kandhake kuntul kuwi
kedadian saknyatane dienggak-enggokke men dheweke ketok bener, dheweke ketok apik, wong liya ketok elek. Tegese pawarta sing saknyatane ora dikandhake sing sak benere ning dienggokke nganggo kalimat utawa ukara-ukara sing rumangsane dhek iki wong paling apik dhewe wekasan sing dikandhani mbelani rodheke. Ketitik ora ming Prate Praguta. Tak sawang Ndara Garukaca Ndara Antarja barang kok do ting brubut goleki awake dhewe. Ya mulai yo, Gang yo. Hah? Mulai. Engko nek Semar Modar bapak wis dawuh karo awake dhewe, nek nganti awake dhewe engko melu mati nang kene malah ngrekoso uripe. Yo mulai yo. Wis rasa dadak piye-piye, mulai matur karo bapak, Pak, aku ora sida mboyong para Pandhawa di Pustaka Jamus Limasada. Merga Pustaka Jamus Limasada diasta Sinuwun Ndarawati, jarene negara Ndarawati ana pegebluk ngono wae ora bapak mikir dhewe, bapak tumandang karya. Oke, ayo kita berangkat. Yo, yo lho, mlayu. Gong, ketoke le mati kok luwih cepet awake dhewe mbangane Semar. Masa mengo to? Weh, sapa iki, Tra? Lho, sapa iki, Tra? Ndara Antasena kok awake dicat ireng barang aleman. Kowe tak ajar Modar kowe. Nek cara ngene dhewe pancen Ndara Antasena iki nuwun sewu nganggo gelung. Lho, rada ndangak persis Ndara Werkudara kene iki nganggo kuku. Iki ora, iki gagrak kene Ndara Antasena kaya ngene iki. Waduh. Gleleng gondrong barang. Melu pang apa? Pang apa? Panguwit. Ha iya. Wong apa kok kowe terus wedi? Ha iki mesti sajae wis dikongkon Ndara Baladewa. Atakonane ya? Ya. Wilujeng, Gus. Slamet. Kowe do ngopo ya mlayu-mlayu? Ora ngerti kok dhek, Tru. Ha iya. Omong apa ngapusi? Omong jujur, aja ngapusi. Aku soalé kulino ngapusi, ya ora iso. Ku saiki kudu jujur. Oh iya. Menika ngaten, Raden. Ya. Sing ngomong Petruk apa Bagong? Kula. Ngapusi tak keplak ndasmu pecah dadi papat. Diar ora. Ana kowe Tru? Ya. Soale cangkemku iku lino ngapusi. Ngono ora sadar tiba-tiba ngapusi mah dadi papat sirahku. Ora apa-apa wis omong sak tenane. Ajeng nyuwun mergi, Ndara. Lho, njaluk dalan nggo ngopo? Ajeng wangsul. Saka ngendi? Saking Sinuwun anu sowan Sinuwun sinu anu sowan Sinuwun. Sowan Sinuwun Prabu Puntadewa. Wigatine kula tak matur sampean aja kaget nggih. Yo. Ning nek umpama kaget nggih kaget sakniki mawon. Dadi kok nek kula matur sampean pun mboten kaget. Wong kaget kon kaget saiki tak keplak sisan kowe. Kula matur Sinuwun Prabu Puntadewa ngabari nek bapak niku gerah. Lho. Kakene Semar loro. Heeh. Lho lah kowe iki ting pendorong ki ora nambake bapakmu piye? Modal ora malah disalahke ta, Tru. Nuwun sewu, pun mboten kirang-kirang lek kula golek tamba. Ning bapak mboten iso seda. Lho. Bapak mboten iso sembuh. Suatu saat bapak niku paring pangandikan, Petruk Bagong sowan ning negara Ngamarta. Aku iso mari nek Pandhawa rawuh mrene sinambi mundhi Pustaka Jamus Limasada. Wis tok kandhake Siwa Ngamarta. Wis, ya numpun. Terus Siwa Ngamarta ngendika piye? Bagong ketiwasan merga Pustaka Jamus Limasada diasta Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Lah nek ngono ngendikane Mak Cilik Sedewa iki mau bener. Mangkene sampean ketemu nganu no, Sedewa no. Basa tak ajar kowe. Heeh, Ndara Sedewa to ketemu. Teng pundi? Kula wau soalé mlebu teng negara Ngamarta niku Pandhawa niku mung kanton papat. Sing kurang Ndara Sedewa. Kula takoke Ndara Sedewa teng pundi? Ditundhong bapakmu Ndara Werkudara. Bener, Mak Cilik ya kandha kaya ngono. Terus saniki wis tindak. Lho. Lunga teng pundi? Kuwi itu perkaramu iki urusane Mak Cilik Sedewa. Sing wigati aku nang kene iki kon ora lunga-lunga, nek ana wong tekan kene kon nulungi ngendikane Mak Cilik Sedewa kaya ngono. Lah kok sing tekan kene kowe karo Bagong karo Petruk. Wong loro mingan. Kula kalih Petruk, ora kowe karo Bagong karo Petruk. Ora kebablasan le omong. Karepku iki kowe karo Petruk ngono. Heeh. Lah kowe saka ngendi? Saka negara Ngamarta. Kok mlayu-mlayu? Ajeng gelut. Lho, gelut karo sapa? Karo Baladewa. Gleleng to? Aman reng tau ngerti Bagong arep gelut karo Baladewa. Mengene iki. Lho. Wani karo Siwa Mandura. Lho, sing diwedeni apane? Lho kok mlayu. Hari kok ngandhake kanca. Kerubutan kok.
Ngandhake sapa? Ngandhake Pratih Pragota. Terus Kamasmu Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja goleki kalih kula. Niku wis diwolak-walikke karo Ndara Baladewa. Mesti kula dianggap salah, kula dianggap wong kleru. Mula Ndara Gatotkaca sing janjane kalih kula sayang goleki kalih kula, mider-mider teng gegana. Ndara Antarja yang goleki kalih kula. Oh nek ngono pancen lumusi ngendikaning Mak Trisdewa. Aku kudu bantu karo kowe. Bantu napa? Wedi? Ora. Mesti mawon iki soalnya ajeng bangun gedung kesenian. Ora. Ora bantu karo kowe kowe tak bantu kekuatan. Kekuatan apa? Kowe rasa mlayu. Terus Nek pancen wong salah kudu digawe salah. Nek pancen wong bener kowe kudu wedi. Kuwi wajibe wong urip nang alam padang. nggih. Monggo kowe tantang-tantangan karo Pak D Baladewa kuwi perkarane Kono mbelani Kresna. Kula mbelani bapak. Bapak niku wis rekoso lho, Den. Bapak niku saka uripe ming dienggo para Pandhawa. Kok ming perkara Pandhawa kon rawone karang kadempele kok dikalake karo Sinuwun Darawati sing kawulane kenapa geblok? Apa kira-kira abot Kresna mbangane Semar? Terus Baladewa nesu, "Panus maning jalanan cukup laring bangun." Bagong, menungso ya diapunmu. Kowe wani karo Baladewa. Kula dunekke ngono, muntap kula. Kula terus melu ngadeg metenteng. kowe kuwi. Heeh, anu iya. Anu nggih. Ngono kuwi. Terus Metu njaba. Ora dadi. ha iya. Sing ra dadi Perange lho. Metu njaba kula ya metu njaba bareng wis bingung le do golek anduk. Gong, ora ning iki ning nggone wong liya lho. Katane ngono. Aku Ndara Gatotkaca Ndara Antarja do ngewangi. Ora jiwa satria. Wis ndak dirambati anu jangkrik. Satria dirambati jangkrik. Ya matur nuwun kok. Heeh. Terus lajeng ngewangi pripun? Kowe rasah mlayu nang kene. Terus Kakang Gatotkaca Kakang Antarja adepono. oke, siap. Carane Kowe tak ewangi. lek ngewangi Kowe maju petokno Kakang Gatotkaca Kakang Antarja. oh ya bener nek iki diunekke satriya petuk ya bener. Kok iso? Kan muni kowe tak ewangi ning maju petokno Kakang Gatotkaca. Maju ya modar tenan. Aja semelang kowe tak uripke. Kowe kok gleleng. Beto power bank lho. Ora ning aku iso nguripke wong mati. Carane Iki lho. Banyu sungut kuwi tak peres. Tak nggo nambani wong loro, tak nggo nguripke wong tekaning pati sing durung winanci. wah gleleng iki to. Heeh. Ya maju yo. Engko nek nganti awak dhewe mati ra konangan, Nah kuwi masalahe. Nah sampai kula mati mongko ketutupan sukat ayo. Sampeyan nambani pripun? Ora sembrono menawa nggo dolanan. ngene wae. Supaya kowe ora iso tekaning pati, sing kira-kira arep maju mungsuh Kakang Gatotkaca Kakang Antarja sapa? Kowe manut lho. Manut. Nek Petruk sing tak labuhi Petruk, nek Bagong sing tak labuhi Bagong. Ngene wae, Tru. Piye? Kowe gandeng bola-bali dadi rol. Heeh. Sementara iki aku ya, Tru. Kowe arep ngopo? Aku tak sing maju. Aku diluwangi ndelok sene. Ya, sakarepmu. Nek Petruk ora maju ning mburi kene. Arep ngopo, Gong? Wong kok glelenge ra jamak-jamak. Terus kula kudu pripun? Aku tak manjing ning awakmu. Lho. Kowe nek wis tak njingi, kowe dadi wong ampuh, kowe ditibani pusaka ora apa-apa, disuduk ora bakal tatu, kowe dipotol sirahmu karo Kakang Gatotkaca ora bakal potol. Soale ngedrat. Ora. Ora bakal potol. Oh siap, siap. Terus carane? Mlebu ning awakmu. Oke. Metu pundi? Niki napa? Pripun? Moh ababmu mambu. Menapa niki? Niki cilik ning elastis. Iso klebon gedhe barang ngene. Gong satria kon mlebu mburi ora. Metu pundi? Kowe ngamet ambegan kok. Ngamet ambegan. Engko aku tak mlebu sarana sukma. Oke. Wis ke wis. Saniki? Heeh. Mulai aku mlebu ning awakmu, kowe dadi wong ampuh. Nek lumrah kowe dipotol sirahe ora bakal potol, kowe dipateni ora bakal mati. Wis tata-tata ya, Gong. Aku tak mlebu ning awakmu.
Nek aku wis mlebu kowe piye-piye bakal keturutan ambles bumi ya iso, mabur ya iso. Jan jeblok wetenge. Ngomong wae ora. Gak mlebu kene iki wis ngampet ora dilebon-lebone. Ya wis kae toto-toto. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winasepi sumimpen telenging kalbu Nah wis aku mlebu ning awakmu engko aku bakal digdaya Gong wis kowe iso ngambah dirgantara kowe iso mabur ngono wae ya, Gong. Oh, celeng iki. Tak kira nek Ndara Antasena wis arep jeblok wetenge. Gus, apa? Sampeyan nang pundi? Aku wis nang jero awakmu. Gleleng iki nek ora nganggo Bagong sing siap nggo gelut wis ora. Wah, kaya nganggo training abang barang siap pokoke. Ha iya. Sampeyan nang jero awakku lho. Heeh. Sampeyan wis nganu cetha mbantu kula. Wis arep ngomong apa iso keturutan. Upamane ambles bumi ya kelakon, mabur ya kelakon. Iki nek tak coba ora ana nyatane, tak tokke liwat mburi lho. Iya, iya. Buan klepret ya men lu. Nek ana ambles bumi carane piye? Ya wis waton ngampet ambegan terus resep bumi ora ambles bumi. Hati-hati, hati-hati lho Gong, nek ora nyata bathukmu entuk aspal tatu tenan. Kowe ora meden-medeni to minggat kana. Wong arep jajal kok digol-goli ra. Gong, hati-hati lho Gong. Petroke. Jotos tenan kowe marai tratapane. Wis tak niati tenan. Ya. Wah. Piye Gong kahanane? Peteng. Meneng jeron bumi. Waduh, sarean Netro. Natap grobok aku. Iya. Aja liwat sarean kowe iki sareane piyai-piyai luhur ndak ngono. Apa metu Gong? Hah? Metu. Oke. Nek jedul pripun, Den? Menggari munggah jedul. Wah. Nek nganu mabur sikile gedruke lemah ping 3. Mabur iso mabur. Niat nggo nati. Oke. Kuwi papat. Mula cah sekolah. Kon sama-sama. Tulung ngitungke terus. Iya, aku nek hitungan ora tau mlebu e. Iya. Coba 1 2 3. Niat atine. Mabur. Wah. Wah, dan gleleng ta. Mengke genti kula nggih, Den. Ya engko gampang. Wah, rasa Petro rasa ndak gleleng kae nyolongane wonge. Wah. Kaya balon itu enting. Heeh. Wedian. Golek kamar mandi sing ra ana gendenge. Ha sapa ngerti entuk kanugrah ya. Wah. Grimis wae ya. Wo wedhus iki. Padake kloset ora. Men tak uyuhi sithik kok, Tru. Ya wis mangkat, Gong. Mangkat kowe rasa melu-melu ngaso. Ya. Tatakane dhewe sing kira-kira mbelani karo Baladewa. Aku sing nandingi. Hati-hati oleh. Siap aja kuwatir,
Iso mandeg ora? Mandeg. Iki piye iki pesawat kok nyekel pesawat? Medun, landing. Sabar. Edan gugu karepe dhewe. Ora edan, kenyataan Om. Iso mabur. Lho, apa sing iso mabur ki sing sampean tok apa? Arep kula wong kere kaya ngene nek iso tuku tiket iso mabur, Mas. Aja ngawu gawar ngawur Bagong. Nun. Kuwi tak takoni bloko. Nggih, kersane ajeng napa sampean? Kowe wani karo Siwa Mandura. Anane kula wani mergo kula diwarai. Cacing nika kepidak menungso. Nika ngolet ora ngrasake lara, ning butuh males karo sing ngidak. Ning Bagong duwe perasaan. Coba saniki kula tak takon, nek upama bapakmu lara, terus bapakmu dunekke ming Werkudara lara kok mudhar mbok men. Ngono piye perasaanmu? Hah? Sing muni ngono sapa? Lho, sing ngakon kowe sapa? Siwa Mandura. Sing muni ngono Baladewa. Mula aku ora trima nek nganti bapakku dimodar-modarke lho Baladewa. Endi menungsane? Lho. Kon tekan kene. Kowe aja urap-urapan suaramu. Aja wani nantang karo Siwa Mandura. Yen kowe wani karo Mandura, aku isin dibatur kowe. Aku ya isin ndek juragan kowe. Apa juragan ra iso mikir? Gunane apa? Percuma sampean dijedi nang kayangan. Dadi satriya babaran kayangan. Ning iki ra tau dienggo. Menggunake tenaga, gunake akal. Dumeh satriya pringgondani. Sapa sing wani karo dheweke? Senake sapa sing wani karo Baladewa monggo kenyataane ora kaya sing dikandhake Baladewa senake. Apa kowe kaya ngono? Rumangsane ora. Kowe malah nguring-nguring karo aku, muni-muni karo aku. Mergo sampean ora jumbuh karo ngendikane. Aku ora seneng nek carane kaya ngono. Bapakne iku lara, Bapak lara, tambane pustaka Jamus Lima Sada. Monggo pustaka Jamus Lima Sada ilang. Ha ta? Ora? Iya. Ilang mergo digawa Sinuwun Ndarawati. Kula mung muni, Ndarawati kok dadak nggo tumbal pustaka Jamus Lima Sada. Ah kok makmu gedhe Mendura. Bagong menungso ra tatanan. Bapakmu ki wis tuwek. Lara ki wis sak mestine. Mengkari ngenteni wayane mangsa kala bapakmu mudhar. Anut karo kersaning sing gawe jagat. Apa ora kelara-lara aku? Aku ora apa-apa ora kelara-lara. Bapakku lho. Dunake ngono iki bapakku. Bapakku ki jegoke kirike-kirike tak bleh. Kok dadi bapakku dunake modar kaya iki. Nek Bagong ora trima, mula aku kepeksa wani karo Prabu Baladewa. Yen kowe wani padha karo wani karo Gatotkaca. Oke, ra masalah. Ra masalah. Apa dikira aku wedi karo kowe? Aku nek ngene iki ora wedi karo sapa-sapa. Kowe iso malik otot kawat balung mesi. Aku iso malik balung kiri. Ayo ngejak apa kowe? Ora minggat suaraku tak candak siramu tak potel gulumu. Potelen nek nganti aku iso potel siraku meguru karo kowe 20 taun Rara Gatotkaca. Bang, le nangkis telat le. Apa? Heeh. Lho, Gong. Kok bathuke metu getihe? Apa? Krasa lara ora diantem. Mumet banget. Ndara-antasena piye ya nek mbelani? Gus. Gus. Ndara-antasena.
Gus. Ngopo? Aduh, sak leran aku, Gong. Wah, telek jarene mbantu mula aku diantil moncrot. Bol sare to. Oh, ya njuk ngapura karang kesel banget Wis perang niki. Ya wis nyuwun ngapura. Maju meneh. Wis kebacut loro. Bacut mlethek sirahe. Tonyo Gatut Kaca itu turu ta. Iki seneng kene iki turu ta, Tru. Ha iya Tenan, ombeni oke tokke tumburi tenan. Ben luweh. Tak goleke kali sing asat ben. Ben tiba mak telepek ngono modar. Aja entose aja Gong. Mulane melek. Ya, Nek melek aku diantem mesti ora apa-apa, malah turu ora. Sirahmu ora bakal tak gawe macak, mesti bakal tak sirnake. Oke, ra masalah. Melek lho. Iki bahaya iki. Tataane nyawa, ayo matane diganjel. Ora merem nek nganti merem sirna margalayu aku. Mati dening aku. Wis kok iso model siraku. Bumi langit tangkep. Mutar dening aku. Ayo. Aku Digdaya ora bakal menang karo Gatotkaca. Sambato. Mati dening aku. Wani karo Siwa Mandura padha karo ngorek-orek marang pasuryane Gatotkaca. Ora sudi aku batur sing gawe wiranging Bendara. Mutar dina iki. Wah, oke semute. Pindah kene aku ting celekit kabeh ora. Kok gleleng kowe ora apa-apa dunter. Tandak sirahku ngono dunter kluthuk ngono aku kaya mati kae ning bali neh to. Turuk. Oh, ayo kekuatane Ndarantasena Sajake. Wah, Gatotkaca baru kali ini kalah sama aku. Ya jan gleleng tenan kowe. Ngono kepengin ye, tak kene metu. Ben manjing ning nggonmu. Ora aku arep ngaso wae. Itu rampungno. Ning iki sing maju Ndarantarja kuwi kakange Ndarantasena. Nek Digdaya iki mesti Digdaya Ndarantarja padha-padha putu dewaning ula. Waduh. Kira-kira menang sapa ya, Tru? Ane mestine menang sing tuwa karo sing enom. Halo? Ngopo? Iki mungsuhe Ndarantarja. Ora sawedi, kowe iso nyembur. Hah? Kowe iso nyembur kaya Kakang Antarja. Iso nyembur kaya ula? Iso. Ora usah kuwatir. Wah. Gong, tak ajar kowe. Jajal jengkulmu mlocot ora. Kowe iki bisa lho, Gong. Alah, lho. Ayo jare emoh ora. Kowe wis sedhela emoh, gak aku ora seneng ajarane ngono, gak ora seneng aku gak. Ora liwat kene iso sembur tenan aku. Iki arep glelengan. Ayo. Nek kowe ngendelke le duwe upas, Bagong ya duwe upas legane atiku. Bapak keperanggul mungging ayuda kebapak bawat nyobentar
kebabaknya mungguing aloko oh Bagong nggih Ndara Antarja iya kok le mandeng kula kok kaya sinis duka napa nesu karo kowe sebabe kowe wani karo Sima Mandura ya apa ora ngaku wae ora ngaku tak pateni ngaku ya tak pateni Wedian kejem tenan iki ngungkuli adine. Sampeyan pun krungu kabar dereng? Kabar apa? Gatotkaca wedi kali kula. Lho, adikku Gatotkaca wedi karo Bagong. Weh, iki seksane Piyayi Blitar. Niku asli aku ora goro. Kula dipotol sirahe ora apa-apa terus kula nglecak, terus kula pindah nggon le turu. Adimu wedi. Ning karo aku ora bakal iso selak. Kowe mesti bakal tekan ning pati. Ayo. Diadu antaraning Antarja karo Bagong menang sapa? Oke, ora masalah. Neng ngene ditemtoke kowe apa aku sing tekaning pati? Manut, sirmu piye? Kula manut. Ora minggat sembur mlonyo awakmu. Melek lho. Iya. Wis mulai idon-idonan iki. Sampeyan apa iso nyembur? Anggap aku ora iso nyembur. Ayo, didu upasmu karo iduku ampun ndi. Kene marganing patimu. Pangga tak ayoni Antarja. Sambatos nyembur kok ngidoni. Wong nyembur kudune ngono kok. Saisaku. Panas to dadamu? Kena iduku? Wih lah dalah. Lah kok nyolong pethek ing atase Bagong kok wani ngidoni sarta iso nyembur kok ya dene Antarja. Ora pangling. Mesti ana sing bantu karo kowe, Kang. Ngrasa melu-melu perkara iki. Nek Kakang melu-melu perkara iki, aku nganggo raganing Bagong tak ladeni padhangane wani, petengane apa meneh, rupak wani, jembar wani, Kang. Tak hitung-hitung sing luput Sima Mandura, dudu kok Bagong nek sampeyan melu-melu perkara iki dosa gedhe lho, Kang. Ndara Antarsena iki mlebu awakku nggawa sound system apa? Ora. Kok iso kang iso bergema terus Ndara Antarja melayu. Ha iya. Wah, kowe gleleng tenan iki. Arep pirang dina ning awakmu ya, Gong? Ora arep takon metu kok. Oh. Arep tak jahiti kabeh mbur. Dondomi men ra iso metu. Apa anggepmu nek tok dondomi aku ora iso metu kok. Metu karo wae karepku dhewe. Padha, kula ya ngono. Nek ya ora iso dipaksa kok. Ya metu ya emah aku ya ngono. Metu karepe dhewe kok ya, Tru. Ha iya, kabeh ya dhewe-dhewe kok ya. Panusmaning jajalanat iblis lanat. Bagong, ponokan Petro ora minggat sing arep aku glandang metu jebol wae. Mlayu, Tru. Wah. Ayo, iki Toto Mandura kapupul Tru karepe.
Nesu tenan nek kae Gong. Wah, wis anggres kono kae ora ana wong wani nyedak to. Panas-panas jalan suwane Bagong. Petro ora mikir glanjang negara jeblok wetengmu. Sir atiku langsung. Maune kendel terus langsung jirih sakal. Ha iya aku ya mlayu mak tratape. Heeh. Ning ngene go. Kowe ra ya iso ambles bumi to, Le? Ambles bumi ya. Men aja kecekel Ndara Baladewa. Wah iya, aku isih duwe Ndara Antasena ya, Tru. Ha iso. Dadak mlayu ki ngopo ambles bumi ndelik ning bumi beres. Oke. Melek. Sing melek sapa? Ndara Antasena turu mesti ki, Tru. Ora turu. Ha terus? Ha iki apa? Wah, iki ya tunggal dene iki. Tunggal dene ngopo? Metu ra omong-omong. Sona ki omong. Ora mung terus glenes lunga. Ha piye kaya meh ditinggal tok kae? Ha iya ya. Ya wis ngono apa piye ora mung tanpa omongan terus sarungan. Lho, tekan sarungan barang. Omong apa ta ki mau? Omong apa ora? Ngopo kok do mlayu? Ndara Baladewa duka. Siwa Mandura. Nggih. Lah piye arep dijoni wae piye? Arep piye-piye kowe kenggonan aku ora apa-apa. Ning ya modar tenan. Ah sampean sok turu barang e. Nek pas kono nibake nenggala nyodompan bles sampean pasare teng awak kula. Modar tenan ya, Tru. Heeh. Pun wae ajeng wangsul kula. Lho. Bali piye? Bapakmu ora iso ketekan Pandhawa, ora iso nggo pustaka Jamur Lima Sada. Bapakmu mati lho, Gong. Ora apa-apa lah sertifikate wis tak gawa kok. Kuwi senengane kok kuwi bapakne kok diame-ame warisane ora. Ha piye nek kaya ngene iki terus aku kon piye? Ngene wae. Aja tok lawan ning tok wirang-wirangke. Carane nek kowe wani karo Siwa Mandura, kowe wani karo Siwa Baladewa, kowe wani njotos, kowe wani nendang, kowe wani miloro dosa mergo kae pepundhenmu. Nggih, mulane kula niku isih mikir perkara niku. Kowe batur ana ratu kuwi beda derajate. Tur dasare kowe tau tate momong karo Siwa Mandura. Bener. Ngene wae, Gong. Pripun? Digawe wirang. Digawe wirang pripun? Kowe tak dadekke Baladewa gelem ra? Serius? Lho tenan. Wah, iki kok aku kaya dadi ngerol terus ta iki, Tru. Apa Petro wae? Pun mboten. Bagong mawon, Bagong. Dadi ketujah nenggala iki modar tenan. Ning niki kula dadi Baladewa ampuh mboten. Mbuh perkara ampuh aku ora ngerti. Ampuh karo ora kuwi kowe nyuwuna marang pengayomane karo sing gawe urip. Ning aku sing bantu karo kowe. Oke. Carane merem. Meremo. Wis ya. Karang telapukane iki ciyute. Nek merem ki mung separo e. Oh, ngamet ambegan. Tak suwun karo sing gawe urip, tak dandani cara Siwa Mandura ya, Gong. Nggih, siap pun wis beres. Manut ae lah. Manut karo Ndara Antasena malah slamet. Yo, tak jalukke marang panguwasaning Dat Kamurwing Dat. Muga-muga iso kelakon penjangkane Antasena. Delokke kowe nganti ketekuk suwe banget irungku, Gong. Kemarin mau kok jarem-jarem iki apa to? Bulirungku ketekuk. Pripun niki? Lho kok pripun piye to wis dadi kok. Wis dadi kok? Wis. Tru? Jire pengilonmu, Tru? Ora nggawa. Kowe iki iso nggawa ngotan cilik ae to? Kene. Aku kok nggawa ngotan cilik kaya ora ngerti watakmu, Tru. Nggawa ngotan cilik tok kakek sikil nggo nginjeni kathok-kathok kae ta? Ora ya tak antil modar kowe ora. Silai, Tru, silai ben percaya. Yo. Nek pengen ngerti. Oh. Uye! Waduh. Wah, terus uye. Jagat Dewa Bathara, jagat Pangestunggal. Anakku nggih. Anakku wong centara, anakku wong bagus. Antasena.
Arep kowe Baladewa nek kowe nek Antasena tak kamplengi raimu kowe. Aja kaya ngono ya iki. Aja kaya ngono. Petro. Petro jengkulmu mlocot ya. Ayo Satrio. Aku dibombong to. Nek kowe tak timbali iki nyawang aku iki Baladewa, tak timbali dalem sinuwun ngono. Ya. Maju rene to. Ya wah yen mung bombong adine kok. Petro Gandong. Wonten dawuh sinuwun. Weh, bojomu nendi? Sinuwun Mandura kok nakoke bojo. Weh, adalah Antasena. Apa Pakde? Kowe edan kowe gondrong kowe. Mbok cukur. Ya sesuk aku tak potong wae. Heeh, Petro. Wonten dawuh sinuwun. Iki aku arep maju perang Petro. Nggih, terus kersane. Petro kan ngono, wonten dawuh. Weh, ada. Ya pancen ngono Petro. Ah nggih. Yai Kresna endi Petro? Wah kula mboten ngertos. Edian. Sanjay lagi Dharma Wisata Petro. Turuti omongane teng blasur ora karo-karo. Antasena, apa Pakde? Aku arep maju ning peperangan Antasena. Pamujimu tak jaluk. Ya sing ati-ati Pakde, tak dongak-dongake lepas oparane jembaro kubure. Sing apik cangkeme Antasena, cangkemmu kuwi. Wong ngawur to karo Antasena kok nyangkem-nyangkemke ora. Antasena iki pernah anakku dhewe, Petro. Antasena iki pernah anakku dhewe. Kuwi anake Werkudara adik Kunjadiwati, mula ora jenemokane Antasena ki wis biasa nek karo aku. Nggih. Petro, wonten dawuh goleke gaman. Gaman apa? Nggo maju perang, Petro. Oh nggih. Ngestokke dawuh. Aneh-aneh. Ndara Baladewa krocok mbendho kok. Aneh-aneh. Ngersake napa? Sakaremu, Petro. Sing penting iso nggo maju perang. Niki napa? Nggo. Niki. Weh, adalah. Baladewa kok nggo celurit. Liyane Petro. Oh nggih. Niki. Aku ki ora arep gawe pendopo. Nggih. Aja graji kowe nggo graji cengelmu piye? Oh nggih. Salah terus. Nggo. Nah, iki pusakaku. Aja mbok sepeleke Petro, iki tau tak nggo nyolong gori ping 3 aku nangan. Sakaremu. Antasena, piye Pakde? Pamujimu tak jaluk. Ya, pen kabeh pamujiku. Maju ning peperangan. Awas Rawatan, Jawraten Bangen Bala. Iki nyata Mandura Prabu Baladewa. Baladewa. Hah? Baladewa. Aku muni apa ya? Baladewa. Oh ngambeyen. Malah cengengesan. Kleru kok. Iki mergane patimu kuku ngarepe iki. Mempeng salah. Kok mlayu ndono iki lho. Weh, adalah. Kuku ngarepe dhewe buntu Petro dalane. Awak mung seteng rika kok mlayu mriko. Edian arsa manijat ning alam jagat yang pirunding. Oh yeah. Pun nggih budal. Ayo, iki nonton Mandura Prabu Baladewa legane atiku tanyala. Panus maning jajaran iki aku kok ngedep kaca iki piye iki? Aku ngedep kaca gedhe-gedhe banget piye? Kok ana wong padha karo aku? Aja bengok-bengok mripate Baladewa. Oh edian. Iki suarane ora pangling iki. Iki suarane Bagong iki. Aja ngawur. Iki Prabu Baladewa. Wah setan ora. Ah iki Bagong iki, Prabu Baladewa. Kowe sik ngembal kuwi nggawa apa? Nggawa genter tuwa banget. Baladewa rupek mlinjo cengelmu kuwi.
Iki Kiai Nenggala, iki pamunaing Satu Sekti, tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Ah iki Kiai Bendho, ayo. Iki nyilenane Bagul Tegan. Kaya apa aku sing tekane mati tenang mati mati. Iya. Mati ora ya. Sinayeng manglung mintonaken ira kang kumitiraning asta kang kumitiraning asta aneng asta Setyaki wonten timbalan nalika semana pun Kakang nganti kelawan Siadi daya-daya prapta ing negara Ngamarta nggih. Nah lha kok ndak sawang saka kadohan. Ngamarta kaya koncatan yoni tegese Ngamarta katon surem sorote ora kaya adat sabene. Wonten menapa ing mantu negari Ngamarta ora kepareng sak mangki monggo kula dherekaken sowan kersanipun Kanjeng Koko Prabu Puntadewa nanjihaken kawontenanipun negari Ngamarta. Setyaki lho kok sik Setyaki wonten timbalan. Lho iki kok ana lakon sing aneh-aneh iki. Ngane-aneh iki kados pundi? Mara to gage maju. Wonten menapa Koko Prabu sawangan kae. Bleduk mangampak-ampak lebur kasaputing angin tak kira kerai banteng karo macan. Lah kok dadi ora pangling? Kae kok ana lho, Koko Prabu Mandura loro padha gelut kae. Setyaki kowe misah siji, aku tak misah siji Dimas. Wis kaken dawuh. Sawetawis sampun ngantos kados mekaten iki. Lho. Lah dalah. Yayang Ling Darma. Kresna. Kula wonten maring adawuh. Kowe iki piye to? Kowe dudu aku kowe. Kowe dudu aku. Ora Bu, ladremut kok ora Bu. Kula aturi sabar. Sampun ngantos dados pasulayan. Kok ora Bu? Iya, piye? Iya, Kresna. Kowe saka ngendi Kresna kok isih gabres? Sik. Wo setan iki. Lho, Kresna kok ngomongke aku setan iki? Pun Kakang iki kadangmu werda. Kadang mendo. Koko Prabu kula nyuwun mapunten. Paripaksa kula misah lan panjenengan. Manungsa tatanan manungsa jajalan ing atase derajate kaceplek kok ngembali marang panguwasane untuk Mandura Prabu Baladewa. Aku ora trimake perkara iki. Lah kok Siadi malah tumuju ning kene apa wis lakon sirep pageblok itu momo negara ing Ndarawati. Setyaki wonten timbalan Mandura. Inggih. Kok Prabu paring dawuh mekaten sababipun Yai Prabu mau ndak nganti lamun Kakang Prapta ning negara Ngamarta. Nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada wigatine iki narya nambak rengganing projeng Ndarawati. Lah kok saiki malah teka nang kene iki apa Ndarawati wis sirep tumuli Siadi methuk pun Kakang kundur marang Mandura. Lho. Kula nyuwun mapunten, kula nika nembe dugi. Kudune kowe ngerti, Kresna baru tiba saka negara Ndarawati. Mengkono to Yai? Inggih, Koko Prabu. Mekaten cariyosipun. Dalah. Wah, setan mbok kuwi menungso kon salense kuwi. Kuwi kon salense kuwi. Derajate aceplek kok ngembari parang nata Mandura Prabu Baladewa.
Koko Prabu. Piye, Yayi? Kula suwun kanthi sanget. Iya, piye? Setyaki aja mepet-mepet. Piye ngestaken dawuh? Setyaki aja basa, kowe ngerti ora? Sinten? Kene nyedhaki tak kandhani. Wedhus ya. Regane piro? Kok iso dadi kaya ngono? Wis kowe aja melu-melu Setyaki. Piye Kresna? Aku manut sabdane Kyai Prabu Ndarawati. Monggo kepiye? Apa yang tak tindakake? Koko Prabu, sakmenika kula suwun panjenengan wangsul kados wingi uni. Lho. Maksudsu? Maksud lu. Weh, Kresna wis paham. Kata-kata modern. Kresna wis ngerti kata-kata modern. Aku nek ora tok warai ora bakal kaya ngene. Ayo salin. Salin no. Lah salin piye? Aku lek dandan ora ngerti. Ngerti-ngerti dadi kaya ngene kok kon salin. Iki aku ora dong kok iso dadi kaya ngene iki Kresna. Lho, ning gawe kowe sapa? Anu. Putramu Ngrandu Kumbul. Bambang Antasena. Antasena Setyaki wonten rene. Mriki ngestaken dawuh. Setyaki Wonten dawuh. Antasena kok rene? Ngestaken dawuh. Antasena, Piye, Pakde? kowe apa sing gawe Bagong kaya ngono kuwi? Heeh. Ayo dibalekke. Antasena aja dibalekke rung rampung le nyambut gawe. Urung-urung wis kon balekke iki ora cucuk karo siwane. Sik menengo, Gong. Aku lagi rembugan. Balekke Antasena balekke. Menungso ora tatanan jebul kowe sing gawe Bagong wujud kaya ngono kuwi. nek ora tak ngenekne ndak Pakde mentolo karo ponokawan. Iki ponokawanmu. Kok dadi Pakde kok mentolo karo ponokawanmu? Mergo aku mbelani Prabu Ndarawati. Kyai Prabu nyilih pustaka Jamus Klimasada, Bagong nyebutake pustaka Jamus Klimasada. Ming takon ngalah kok ora gelem. Dapure batur kok ora gelem ngalah. Antasena, Piye, Pakde? mikira jangkae kae. Ya narto jangkah jangka. Lho, kuwi malah Antasena mbombong kuwi. Antasena. Antasena. Piye, Pakde? Kowe aja kaya ngono to, nggawe geger iki. Ya wis ben. Terus karepmu Kuwi diganti. diganti sapa? Lho, diganti Bagong. Yo Pakde yo ganti yo. Waduh, cilaka iki aduh. Iki aku nek iso aja tok ganti, aku tak mulih nang ngomahku tak gandrung karo garwaku. Bolo tiwa gandrung. Bola tiwa gantung dengkulmu mocot. Dengkulmu kuwi sing mlocot. Wis. Wis. Wis senengane ayo Dono. Woi ladal. Halo. Wong edan dapure kaya ngene kok malik Baladewa. Weh, nek gleleng to. Antasena, Piye? lelakon iki piye, Gir? Sejatine lelakon iki aku mau entuk critane Ponokawan. Heeh. Yen to bab anu kakekne Semar loro. Lho. Semar loro? Iya, Bagong sing ngomong ya, Gong. Heeh. Anu iya, anu nggih. Terus sisane bisane Semar kuwi walu yen arep Temah Jati Kudu nganggo dirawuhi Pandhawa 5 cacahe ning Pandhawa pun geseh. lho geseh piye? Pustaka Jamus Klimasada diasta Sinuwun Ndarawati. Kok sik aja ngarani aku mergo aku ora nggawa. Nggih, kula ngertos. Sampeyan nuwun sewu, kudune iso ngematke nek Ngamarta niku wonten srengenge kembar. Iya, aku ngerti. Ha nggih. Kena tak mak rada ngarep ngene, ora omongane ngecangklang nang kene. Ya. Wah, edan kowe iki jan karo sapa-sapa kok sia-sia. Ah, terus dadi geger wose Pustaka Jamus Klimasada diasta Ratu Ndarawati. Mbuh sampeyan mbuh dudu sing baku sing gawa Ratu Ndarawati. Gusti, sing gawa ki Ratu Ndarawati tenan. Ane nyatane dhek ora ngaku kok. Koko Prabu, kula wonten pundi papan menika mboten nate pisah kalian Setyaki. Mila menawi tanpa Setyaki menika tegesane sing ngrayi Ndarawati. Lah, aku mongko ora amatke Setyaki melu apa ora? Wah, lah nek ngono pancen Pustaka Jamus Klimasada ilang saka negara Ngamarta digawa maling agung nang wujud Nata Ndarawati.
Lah menika ingin dados tuk sumbering perkawis. Mongko menika dipun betahaken dening Kakang Semar. Kinarya ngusadani dhateng grahipun Kakang Nayantaka. Pun nek ngoten niku pripun kula tak takon. Ngene wae. Kowe karo kancamu sapa? Petruk. Petruk nanti? Truk. Rene Truk? Ya. Ana dawuh saka Sinuwun Ndarawati. Dawuh napa Sinuwun? Kowe karo aku bali ning Karangkadempel. Lah mengki nek bapak takon para Pandhawa, mengko aku sing wangsulan, aku tak tilek karo bapakmu. Malah perkara iki mesti ana ngembet sarta gandeng cenenge karo Kakang Semar. Oh nggih. Wis ora karo Pandhawa ora apa-apa. Ning aku tekan kono, mergo aku ngerti lambe atine bapakmu. Oh nggih, siap matur nuwun. Setyaki wonten timbalan. Kowe tak tinggal nang kene ya. Lho iki ngestaken dawuh. Kok ora Bumandura kepareng lenggalang mripun wonten Garing Amarta? Ya, manut. Antasena ngamarta jaganen. Aja nganti ana trubusaning satru telik Mangindrajala ingkang marajal saka sela-selaning garu. Ya, Pak Ding ngestake dawuh. Petruk Bagong karo aku ya budal ning Karangkadempel. Monggo sinuwun kula jaken rada tentrem ati kula semarenten sing nileki nggawa napa-napa mampir tumbas jeruk. Ya.